besoknya mbak motor kotoran siap tembung kare mbak ini malah kakak mewah Ya iki sepedale wis dadi ganti. Nah. Gojlak mau. ora gojlak Apa? ini Ah katel lah ya. lho lara percaya tak kono kae nyekel apa ini nyekel Jangan dirakit. penggantian piring pintu Oh ganti piring wis diganti kok. Lha dipasang kok. penggantian piring Bener ngono. Palet to e. Ya kira kata sepine, Bos. Sepine ketemu to, lho. Wis bisa bearingnya iki ganti iki ya. ora wis nomor 6 Nomor 6. nomor 5 Guys, bandel mesin molder ki. Ki albornya gojlak guys, ganti iki mbek bose iki. Mekanike to. Yes. para sedulur bloker jangan dibully ya ini mekanik acak-acak semua itu Yes. oke baik Operator mau nyawang mekanik jos yang ngeri kok. Hasil LCD langsung bongkar ngono tok kok. Mekanik iki kok. Kayak rampung. Di iki. Dia kayak rong lebok iki. Dang to saset-saset no. Ya dadi esuk ke proses yo dumei aku engko. Boring spandel, peso molding, mesin molder. Boringnya jebol iki, boringnya iki ganti. Oke, boringnya. Oke, apa jenenge iki? rombong Hah? rombong Kerumbung. rombong rumah kita Hah? Bener-bener ya ganti. Video ke lah wis